Yong. Biar mangan disuntikno ngomong balung janur paring usudan kunandang moyong geneng trimurati plojo tak sekolah ke besok gede tadi bekawi jarini lunga ngangsu di taman ini jarini kepengen melu jebulani kowe ngapusi pintar karo sapa wae tak ngudangi bocah manis aja mung pijer nangis besok lekasane dadi juru tulis iki abang kuwi yo abang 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 godong jati kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang sayang apa yang ngerti Tresno Wijaya ujung jari belum rondo waktune kari 20 menit dik lalah.